vale mucho ayú, a changucas remigo ayú. Bot mureng. Rambutmu ireng wong ayu. Ya dicelu-celingi du HP. Napa? Liyane HP ngono. Aja ngeres kowe. Aku seneng mbek kowe yo cembok. Hei. Hei. Sapa nyogok bokongku? Mbah kentroke. Oh tak perkosa tenan kok dalange. Ya. Eh. Aku urung tau wani nyogok ngene lho kok kowe dadi. Polo ngapit. Lah iya. Monggo Mbak Waloyo jumeneng. Disepoti serepek, Mas. Tuk, tuk. Nuwun bajange. Nggih monggo, nggih matur sembah. Padha-padha dayoh. Walah padha-padha dayoh. Sampeyan iki kula nuwun ning aku ya ngopo? Nggih. Iki bedane iki dayoh nek iki tamu. Nggih. Lah kenapa ora usah beda-bedake lah. Ya beda nek tamu iki teko arep melu urun donga pamuji. Nggih, nek dayoh. Dayoh kon madang ya mau. Iya. Niki kali Mbak Tatin. Nggih, kene nduk dayoh. Jumeneng Mbak Tatin. Heeh. Wah. Suara petruk petruk pisan iki kok saya galak. Saya piye? Heh? Saya piye? Saya sehat lho ketok sehat e. Iya. Sekarang nang dindi iki wong yo anggere nduwe vitamin iki mesti sehat. Oh lah iya. Wah vitamin mesti gawa rono-rono nek Mbak Tatin. Piye? Ora piye-piye. Aku rong sido ngetek lho. Non? Rong sido ngatek wis muni piye? Ayo ge diteke. Teka-teka kok wis. Ha piye kersane? Lah wong kula ya ming ngedeke mriki. Kok muni ndak diteke padake limasan kok piye? Lah kuwi caranan iki kuwi cagake. Endi? Cagak utama. Oh iya. Iya, iya Nduk, kula nuwun apa arep piye? Ha iki dalange rong sido wis ngunekke kok. Sing ngunekke iki ya sapa? Mau wis siji nang kono siji nang kene kaya apa? Ora maksud iki aku ora nganu jenengan lho, aku ora nyentok tenan. Mbah Waluyo nang kono kaya reca. Oh, terus sing siji nang. Oh, sik, jal nek ana kembarane Mbah Waluyo, padha karo Mbah Waluyo sing terus sing kembarane dikek kene. Aku ora nyentok sampean. Alah, bahasane aku ngadeg muni ora nyentok sampean. Ada sare gegeden rumangsa. Lho, aku ora ngadeg wis muni suara ketemu kok dadi piye dadi apa? Maksud dadi luweh. Apa mulya ngono lho. Nggih, meng arepune luwih gedhe luwe isine. Ayo. Ora apa-apa nyatane ya subur kok lemu aneh. Lah nek gedhe lak ora sak nggon. Wah, ngawer anu ngawur. Oh, nek ra ngelingi dalang tak pitesne lho weh. Pitesen. Iso tak anu kene kok ya. Wah, urung apa-apa kok wis mani lho. Iki arep cilike dalang. Lah ya mulane nek orang ngelingi dalang wis tak pites wi. Lah nek ora ngelingi. Ngapa? Nek ora ngelingi cilik ra ya wis. Wis entek kowe ngono maksudmu. Wah iki gedhe sithik ngono kowe nek meng kaya tatin ngono dibuat bablas. Oh nek kuwi aku ora kuwi. Ora aja. Resiko ngono. Resiko dur yo nganggo aturan nganggo tatanan. Wis ana contone kok. Endi? Pas sing wira swara kek. Wah. Nggih, kula nuwun wonten ing warga Karangduwet. Karangduwet. Nggih. Muga-muga sakwise rasul iki kalih sing sambekara seping beda. Amin. Sing tani ya mundhak panene, sing pegawe mundhak pangkate, pokoke sing dadi karyawan ya lancar gaweane. Amin. Sing lara ya ndang mari, sing rondo ya ndang entuk jodoh. Sing prawan ya ndang nek wis wancine terus di RBNW. Apa? Apa RBN? Di PRBNW iki dirabeni wong. Wah, iki tenan iki sing nonton anu ngadeg mongko sopan lah turut pinggir kabeh lah tengah blekok. Lah iya kaya pilah-pilah ngono. Iya, ya ora ngerti nek arep udan ngene iki kok. Lah iki kok lek
udan terus kok ya, Mbak? Lah iya aku nang kono malah kepleset kena tanah air. Kok tanah air? Lah lendut ku pro tanah air. Wis matur nuwun banget pokoknya timbali rene iki arep udan-udan iki tenan. Nek donge aku iki ora rene ngabot-abote karo Pak Lurah, abot karo jane Mas Ratno iki aku tetep rene donge aku iki nang Bekasi, Mas. Wah. Lah ngopo nang Bekasi? Lah nek kono ora diundang gak rene wae. Lah tak kira iki nek ana undangan napa? Wejob ngono. Ayo. Nek ning alhamdulillah lho Mbak, sak menika terang, menika mboten undang. Niki pergo. Sesepuhe teko terus dadi terang. Ya nggih. Apa sebabe penonton kok nganggo payung? Lah ngopo? Apa sebabe? Udan. Ora. Lah? Sebabe duwe lah iki arep udane dhe ora duwe. Ya bener, Mbak. Ya, manut cak karemu. Lah iya rasah ngono kuwi kok. Iki mono pamundutan mbok Cange. Oh, kathah ning kose sadurunge maca pamundutan iki tanggal 7 November menika ngepasi ya kuwi menika hari jadi kok hari jadi. Hari wayang sedunia. Oh, nggih. Utawa HWD. Nggih. Nggih, utawa HWN. HWN, HWD ngono lho. Nggih. Nggih, hari wayang hari nasional, wayang dunia, hari wayang sedunia. Nggih. Sekarang hari ini ya ada beda-beda nggih arep kepiye wae iki hari wayang ya kudu di lestareke terus iki karo awake dhewe nek kowe no termasuk ibu anu Mas Dalang nggih nggih hari wayang nasional hari wayang nasional nggih terus awake dhewe kudu ngurmati kepiye wae wong iki waranggana iki ya ibu-ibu nggih sinden ya ibu-ibu nggih awake dhewe kudu menghormati ibu-ibu nanti iki hari wayang soalnya ibu itu apa wae mesti nganggo ibu. Nggih. Nek bapak iki ora ana kok hari bapak, mesti ana hari ibu. Ana. Terus sakek driji wae ora ana bapak jari. Bapak jari mesti ana ibu jari. Ibu jari. Ya. Kalae meng karo siji. Lah, bapak pocong ora ana ibu pocong ngono ora. Ha kuwi dasare tembang ya. Ora ngono nggih. Nggih, pokoke pun nderek donga mawon monggo. Nderek mangayu bagya. Iya. Nggih, nganten meneh sing enten nah iki pamundutan saking Pak Fondi Sardio toko plastik Jola berkah menyediakan sambi pitu kuwi to menyediakan plastik dan bahan kue salam kagem Mas Jaga Lover nggih matur sembah lagune Caping Gunung nggih enten meneh sugeng dalu Mas Jaga kula ngadirin kalih Mugiono Sai Pagar Riau nyuwun tembang Gunung Kidul Andayani ingkang nembang Mbak Tatin ya ngatur kagem sedaya warga ing dusun utawi desa ing Karang Duwet Mbah Ponijah Mbah Wadiran lan sedaya kemawon sugeng amirsani sehat selalu matur sembah nuwun nggih sawera 200.000 transfer awe itu sekarang itu sudah lebih maju jadi apa-apa itu tidak boleh tunai harus transfer lagi bayar apa-apa sih aku online kok sesuk ki jajan bakso we nganggo online kok ora aneh sing nganggo bayar kontan ki ora ono dadi kabeh memang seperti apik transfer timbangane ngono apa kontan ku ndak malah nah. mengin-mengini kancane sing luwe canggih barang ki guru kadang sok gari nunulke HP tek wis duite wis pindah rono ora aku nunulke ya ora tau metu duite kok apa sing dinun apa HP ki lu tak nunulke lah sing metu cen udu duit nek barang usum HP iki tenan bojoku ki lho saiki wis ora gatekke karo aku lah tangi turu jegrek sing dicekel HP aman sing ducel-ucel HP sore sing ducel-ucel HP hey. Turu karo aku ku yo ngucel-ucel HP coba bayang kata-katamu lho Mbah apa kok di sing dicekel HP kok diucel-ucel ayo HP kan maksudnya nek nggo saya yo ngene aku nek ducel-ucel iki duwe HP lha apa liyane HP ngono aja ngeres kowe nek HP iki dicekel ora dicekel nek diubahke yo padha ducel-ucel di nunul ora wae ngene kok ora nunul nek nunul ora ngene lah ya mulane nek HP iki ya dicekel ora di nunul ora HP kok ducel-ucel iki HPmu tak ucel-ucel lek entuk ora wah mbok nyoh weh kok mbok nyoh ngucel-ucel HP iki ngene iki lho wis kur dolanan HP weh wong turu karo aku kok dolanan HP mbok godhog-godhog wedang apa piye ngono kok ora nang nyoh ah turu wayah turu kok godhog wedang ha wis ora masuk kaya men arep masuk ora iso ayo
Nggih, iki enten pamundutan nggih. Dhisik-dhisik nggih enten caping gunung to nggih. Niki enten pamundutan wae nggih, pokoke kudu disendikane pokoke pengen ketoprak ora ketang 3 jam. Wah. Atuh kan sesuk-sesuk aneh. Lah iya. Nggih. Ayo Mbak Tatin. Disisanke bar caping gunung niki, Pak. Napa-napa. Ayo, Nduk. Kowe sing bawa. HP ini lho. Ayo baca bawa yo, bawa orang usul-usul. HP. Ngapa lho, ming lemu omong wae. Lemu, imat bawa ora mung wong lemu iku ora mergo kokean mangan. Lah kokean apa? Kokean daging. Mungkin apa? Ya ya apik. Ayo, urung ta iki? Urung. Jenggelenge. Sap apa nasional dadi ora lah aku muni arep muni saben bengi kok kaya ana wong arek ngomong dadi aku mandek ora sing ngomong sapa kaya dem apa gedhen rumangsa semana saben bengi nek ora kuru ya lah ya malah saya semono ta ngapa ta mbah. Eh lah ya wong saben bengi kok ora kuru malah saya. Saben bengi ngopo nyawang? Ha ya tata-tata iki anu kok ya. Peredaran darah iki lancar dadi. Malah kowe iki sok tahu, wis tahu apa piye? Weh, aku ngono kae tukang dadah. Cah cilik ora ngerti meneng bae. Ah aku tak ngertek-ngertekke kok. Engko nek kepengen terus piye, Jah? Ha ya kek karek. Apa? Karek menyang ngono lho. Sing barang kaya ngono kuwi ora ana sekolahane. Ane kan urung umure. Lho pamane nang sekolahane aku trimo ora munggah sekolah terus. Yo karepe nang kono terus. Ana Mbah, ana. Oh, ana to. Wis ana, Bro. Kimpole muni sekolahane nang ndi ora gedung nang ndi HP ngono jane. Mulai obah ini tenang. Ngapa? Ngapa? Nek wis obah ki tegese ya. Nek obah ngapa? Anget lho awake iki. Tur ora krasa nguyuh. Wis wong kringeten ora mungkin krasa nguyuh. Becer wong kademen, hawane meng arep nguyuh wae. Tur adem ki gaya wedok karo lanang ki beda. Lah, piye bedane? Nek wong wedok kademen delok ora mri. Nek wong lanang kok kae. Kok iso? Kuwi tujuane. Lah panas iki beda-beda lho pusat panas iki. Oh iya ya. Nek wong lanang iki pusat panase. Nek wong wedok pusat panase rak kene. Ora percaya nggo namu nggo garang jajah no iso. Sapa? Sapa sing pengen garang rene yo? Tampluk. Ora ngono meng tetok kok le mu. Aku. Adalah kene jebulnya kamu itu juga ingin lawang anyep kaya kaya ngonek anyep rakyat di piuri wujah men asik tapi saya anyep ke adem lho. Oh ini lho butuh kehangatan mau senangnya saat lampu tak mau norak ya anget toh ya ini lampunya udah halogen jadi ora kroso panas ora kroso ya ngekep lampu wih baik kena hangat. Lah piye bong arepmu nang anglo apa piye? Gah, eh kono. Iya. Bapa. Ayo sendoke slak gogrok kabeh lho, buah wae lho. Sendok ta. Manusia sendok sak rombongan girawu. Santenan. Nggih. Mbok siji neh sesuk iki gek tari nganggo piring. Entong dadi gedhe. Gek engko cetheng. Piring klenteng-klenteng meneng. Ya. Ayo. Among karo janar kuning ayo
Orang suwe lek utaguli ketanggung utaguli ketanggung. Eh, lah nek kono wis nyantai wong guru bapak, sing triol tanganmu. Men terus-terus nang men kene. Nek aku wis bau nguwetke ora apa-apa. Pacitan kok. Pak, pacitan. Pacitan iki lak dipangan to? Heeh. Ora wurung ya ora ana. Ya bener ning nak ya. Lah cakepane lho. Lah ya aku ki meng jujuk akhire ngono. Ya nganggo proses sik kaya. Mulane kuwi. Pacitan. Lho. Pindhuwe le. Engko nek panten cocok dipindhuwe ra gek kacek. Apa to, Mbak? Saya krasa nol nek dipindho. Iya. Aku anggere sing kendhang kimpul ku seneng ku ra elok. Lah ngopo? Telaten enek wong obahe dikendhangi. Wale yo. Iki wong cerdas ngono ku ya. Iki penontone nek pinggir iki tengah banyu kudune ning sing muni. Kuwi kodhok ya, Lek. Minir. Ngapa? Minir. Aku ora seneng minir. Ya wis. Nek miring kowe. Mineng ya kala-kala. Oh, ya. Ya saiki miring. Ya yo. Nadane kuwi lho tegese iki. Lah ngapa to? Tak jak miring ora gelem mu piye? Nek miring iki nadane ora kok liyane nadane. Lah piye aku ngejak miring karo kowe gelem ora? Ya aja ning kene. Say. Nantang denen, Pak. Lewang sulan saya mapan saiki wis. Adi paedo ora tekan tak bredet isor, Pak. Ya wis kudu ngono kuwi saya suwe mamyan kudu sane aja banter-banter dadi mboko sithik ya. Ya. Ya wis kadang-kadang ya nganggo ngono kuwi barang. Piye ta sing nek kon miring iki kon piye to, Mbak? Miring kaya piring kae lho nek mengkurep rak senep. Dadi miring iki udan panas aku miner, miring nadu. Lah kene iso kok ngakon-akon aku. Lah sing ngan gawake ki rak jenengan. Ya kan kita berdua saling kolaborasi kan enggak apa-apa. Bodoh amat gue mah. Bahasane nganggo bodoh amat padahal amat ki ra bodoh lho. Gayane sok melu Indonesia. Ayo ngetutke kono kok. Oh ya panjenengan wong Indonesia niku. Heeh. Bahasa Indonesia bahasa pemersatu. Ha iya. Haling-haling. Tapi Jula-juli weteng ku senep kakean rusak lawange dinep ditabrak luak.
aku wingi nginep ya ana sing ngajak. Gene ketangkep bejane ngawuh. Ayo sing terjamin wae nggone iki ora kok turut. Ya aku rong pati mijiran. Ngono kuwi tenan lak mengko ya nane. Yo. Tuku dawet neng Wonosari warga Karang Duwet akeh rejeki. Seti wajib salat Jumat ayo para dewita saiki dulur pancene meja mana hebat nek kok isih ana menungsa sing tindak nekat lha bener nek donya arep kiamat kono banjir tanah longsor akeh. Ayo do tobat nyelingono sesuk awake dhewe ana akhirat ora disogo susu coklat wong sing ana mung gembele malaikat saiki ayo do mikir ana dunya iki urip paribasan amung mampu mula aja duwe watak pelit utawa kikir sesuk ana kuburan bakale disuwir-suwir mula eling dulur ayo marah pangir ngono nyawa iki kabeh mung nyawa gaduhan nek bondo dunya dulur yakin iku kabeh titipan derajat pangkat panguwasa iku menapa sampe iki ngono dulur jenenge Rasul kula akeh warga ning kene sing padha kumpul ayo ndedonga kanthi khusus supaya dongane kabul desa Karang Duwet moga dadi desa kapitunjul sing mentan sing garingan garingan. Oh, garing tenan to. Ndak nganggo garing barang iku. Yo mbene. Oke. Iki kanggone pamong desa. Heeh, nggih. Dapat meneh sepisan sing dadi lurah. Nggih. Nek ngarahke rakyat yakin mesti lurus terarah. Nggih. Karo masyarakat gedhe cilik ramah tamah, contone lurah kene desane kemaripa. Ya. Amin, amin, amin. Abad meneh jujuk sing dadi Pak RT kudu manut apa dawuhe dukuwe kudu apal warga kiwa tengene mongko RT rung karuan pira bayarane abad meneh sing dadi duko panjane esok ora kangelan kawe laro wong wis dipunjung kono kering kene pangero ning sampe sore buduko paduko mumet leku lek uto nek nggon aku nek kene ora beda maksude abad meneh ngono sing dadi guru nek biyen senen utuk nganti dina
itu ngentikane becek ora kena saru-saru guru kena diguku uga kena ditiru. Terus apa nih? Saya pocing tadi Pak Kyai esok awan sore rajin mulai ngaji moco sikir kuat nutuk nanti sewengi mengko karo isi mikir sesok kepiye nasibe santri. Anggere sak jalukan wis akeh lho nek ora cocok ora cocok. Oh, tenan ora. Nek sak jalukane saiki nek rada enteng 30 ora apa-apa. Ning Pak Camat ya abot soal Mas Bawor itu ya swidak lah ora apa-apa. Abot meneh ngono sing dadi camat. Bekerja harus cermat. Program semua harus cepat. Itu semua demi majunya masyarakat. Sekat ya. Butuh ki ya moro. Lah iya. Ha sampean ki ya romo lah iya. Kabel ra tekan. Satu sisan gek loro. Berapa banget? Mau diparingi kok njaluk. Walah kok timbangane aku ronarono sisan gak dadi apa ngono gek satu ora apa-apa. Lah ra tenan. Tenan kok kandhane kok ngeyelke kok sing wis kadane. Ki apa sing siji? Dagelane iki aku lho. Tarik. Berarti kurang 30 malah cari iradane sih. Abot meneh ngono sing dadi Pak Care. Nulis cepet lan kudu apik. Nggih. Ngurusi lemah mbok ombo-ombo secruwe. Kuwi kudu jujur ora kena dadak urik, Pak Care. Ha wis ana undang-undangane dhewe kok. Ha wis ana awake dhewe kok dadi apa-apa iki. Oh, abot meneh iki lah dagelane. Kudu penak runtut dirungokke. Nganti kesel iki dalan sambele ning leng ngenyang wingi dadak kaya ngenyang cempe. Ayo, ayo ora. Najan Najan cempe. Ayo Najan wadon. Wis. Wis. Parikan wis. Wis lah kur 100 ngono. Kur 100 piye to? 100 ya lumayan ya becak ya kok. Kena nggo tuku ya nganti bedhot ususe. Lantik. Lantik. Oke, Blantik. Wah, wis disiapke. Ah, buat meneh ngono sing dadi Blantik. Kadang bati oke, kadang bati sedih. Karo sapi wedhus kudu iso nitik. Le ngomong nyanyangan, ngomongnya cilik-cilik. Gek jalukno. Ayo sidone njaluk. Gek yo duwe staf kok dadi. Ayo kaya ngono kuwi. Jasa marah ya aku. Bisa aku kok tak neli 15 aku ate. Nggo jalan, nggo jalan. Eh? Nggo jalane. Oh iya. Iya. Wes ya. Wes nang kene iki. Wes dontek teh ketane mulah. Mbak kok penak banget to jenengan mingkur Pak Care Pak anu entuk 150. Lah ya kowe wis apa? Wis nyo 150 dosen nyo pek kabeh nyo. Lah kan sing bawa ya aku kei no. Aja kuatir, engko iki tak golek gembose, aja kuatir. Monggo Bapak Ibu mumpet tasih gunung. Ampun Bapak Ibu, ampun. Piye ngeten nek gugu kula kandhani, nek njaluk lagu rasa nganggo duit, nek gugu kula kandhani, ning biasane piye kene iki angel dikandhani. Natian. Ya. Natian. Dan syarat ini mati matiku
menyang pasar maksudnya. Nek suwung ya kayak menyang, menyang pasar. Menyang nanti toh mbak? Nek suwung menyang nanti? Menyang pasar. Ayo sorang ayo. Ayo kering apa dong? Nyendek kayak apa? Iki piye to dalange omong karo sapa jane iki? Iki ora ngomong iki ora mung sapa-sapa. Iki ngudo rasa. Ngudo rasa nek omahe. Ngudo rasa ora perlu diwangsuli. Oh. Nek aku krungu e, Mbah. Ayo ora usah dirungokke. Ah terus piye mbudheki ngono? Ha ya wis gek menyang ngono. Ayo gek syukur. Syukur. Mbok radong aku. Radong yo. Semoga endang dong. Bisa halo Belunda Belundeng Belundeng ini toh iki ana sing urung diwangkane nggih caping gurung wis diwangkane terus tak goleane Mas kula Pak Untung Subagio kenton salam kangen setunggal setunggal kenton salam kangen angka kalih mateng Bapak Kapolsek Pak Sulekan yo Ketua HKM Ngudi Rezeki Pak Sukadi yo Ketua HKM Manunggal Pak Sumijo yo Lumeber dumateng warga masyarakat pengelola go hektar masyarakat tahunan Balian yo. Pesan semoga dalam mengelola hutan tansah lestari panene palawija melimpah yo. Apa kang ditandur dadi amin. Nyuwun lagu Laring Gunung saking kula Direktur CV Jangkung Jati Nusantara yang kemarin Agustus melelang 44 hektar kayu. Matur sembah nuwun yo. Ayu jati iki Mbah ora maoni. Ya nggih. Ah iya kok niki enten wae wonten wanter kedah ngeten iku sing kula aturke ngajeng wau Mbah Cang. Nggih. Ora ketang sak celeretan kon Brahmen. Oh nggih, siap mangge, langsung mawon. Mangke badhe pun Brahmen apa? Napa Brahmene apa suminten edan apa? Sanes, pokoke ketapruk anu ketapruk. Ketoprak. Ketoprak. Ketapruk. Ketoprak.
Apa Banowati karo Bati? Mboten anu cemplok Warsiah kare Gentho. Nuwun nggih. Nek ngoten kedanten rencange. Nggih, lah mulai cemploke niku Mbak Tatin. Nggih. Mengke Genthone ya saenenge lah kula ngoten. Nggih. Kare apa cocok nang dadi Gentho? Iya, sak karepmu lah sing penting. Soale Genthoe rupane rusak. Tur anu ta? Hah? Turah. Genthoe anak asline turunane warok ning biyen ki le lahir ning Gunung Pegat. Nggih, akhire. Ning Dugdaya iso ngilang. Kuwi. Ning rupane piye? Maune iki bagus ning jenglet saka gunung gek remuk. Lah ya kan wis cocok ta. Aku nek iso ngilang arep ngapa? Arep ngapa kowe? Nek iki aku ngerti iki batine. Apa? Mencar arep mlebu kamar mandi. Aku anggere ilang nang jujuk kamar mandi. Lah delalah sing adus lanang. Lah kapa kowe? Monggo wis kekancing. Iya. Menika dipinangkani. Dipinangkani kedah dipinangkani. Piro, Mbah? 400. Endi? Rencana. Monggo. Eh aja ngomong rencana ngono sih ndak ra sida. Iya, mengkane kudu dipinangkani mengkane. Heeh. Turuk, turuk, turuk. Kono malah dolanan HP. Ayo. Malah ucel-ucel. Yo cempluk. Ngapa? Mandek koyo kowe arep nang ndi yo, eh? Aku arep nang pasar. Lah kowe ngapa kok rene-rene? Aku ki nyegat kowe lho, yo. Lah ngapa kok nyegat aku ngapa? Apa kowe iki ora krasa to, yo, tak batin saben dina. Ini apa kowe ra krasa tak baten saben dina kaya lagu ra bakal ilang rupamu ning rupamu dhewe jenengmu jenengmu kok rupamu pasuryanmu ning atiku nah ra ngono yen aku kangen kangen karo sirahmu seliramu sirahmu Genthoe ora patek iso dadi ya ngono. Ya nek reso ya meneng wae. Tak elus-elus. Metu bokongmu anu potongmu. Kene-kene wong ayu. Mbok ora ngilani ngono ki to to. Yo, apa? Aku ki nglamar sapa-sapa gelem ning aku nek ra kaya cempluk Warsiah aku sapi. Heh? Kok sapi? Moh. Andani ya to. Ngene. Aku ki Mbak Yumu. Ngerti to? Ngerti kaya no paribasan sedulur mulur tanggae ca kae loyo manungsa iki. Kok sik to? Kowe kok ngadang aku ki arep ngopo? Aku cinta padamu yo cembluk. Aku seneng mbek kowe yo cembluk. Hei. Hei. Sapa nyogok bokongku? Mbah Genthoe kae. Oh tak perkosa tenan kok dalange. Ya. Eh. Aku urung tau wani nyogok ngene-ngene lho kok kowe dadi. Aku iki seneng karo kowe yo, manuto yo. Dadi bojoku kepenak yo. Kowe tak ujo arep umbah-umbah sakaremu. Arep ngrewek sakaremu. Eh, nek jenenge ujo kuwi aku harus bubuk manis. Wow. Orang ngopo-ngopo. Kuwi malah jenenge nyetakeng yo. Kowe tak ujo. Kowe arep nang ngalas pirang dina sak karemu yo. Arep ngrampungke tegaran tak ujo gaweanmu yo. Kok sik to? Kowe seneng karo aku? Heeh. Ngerti ora nek aku Mbak Yumu? Aku wis deng, anu dong. Dong. Lah ya nek wong biyen kuwi nek kakang adi iki ra elok nek dadi bojone ngerti ora? Biyen. Biyen. Yo tekan saiki. Oh, saiki kowe meng nak dulur ora apa-apa yo. Ora, aku mah. Mbok kowe seneng karo wong wedok, liyane aja aku. Muni pisan meneh apa piye? Mah, pisan meneh? Mah, tak kompor lho yo ngene.
mamok. Kentra, mbok ora memaksa to. Aku tenan nok yu, akeh prawan sing asu, ayu-ayu. Kepengin dadi PODY aku kowe meh. Apa kuwi? Ora gelem yu. Neng aku milih kowe yu. Lah nek aku mah neng aku gelem. Aku jek duwe pikiran, jek duwe ati lho. Oh. Aku nek dadi bojomu arek anak-anak apa? Ora sah anak-anak yu. Ya nek bebojoan mi anak-anak ya. Gur gur ngono kae ora sah anak-anak yu. Ya bagus. Orang ngono kita, nek jenenge wong tresno ya aja dipaksa, nek dipaksa iki dadine ora apik. Oh ngono to yu, kowe ora ngerti basane kuwi basa Jerman kae to yu. Takono karo kimanu Mas Dalang iki. Nek sing alon ya Weiden Trisen Jaiken Kailen. Apa kuwi? Witing tresno jalaran saka kulino yu manuto. Ora aku mah kowe bokongmu kaya tiger yo kene mbok nang ngono kuwi to eling to eling no aku mbak yumu aku ke ora semabut yu manuto yu nek aku ora seneng aja dipaksa lambemu bang apa lambemu rada abang aja rungmu ngir apa irungmu banger tamu lek matamu melek. Lah ya aku melek, mulane aku ngerti nek kowe iki adikku, aku mbah karo kowe. Letmu neng. Endi let? Kulitmu kuning. Kok rono, kok rono. Kok sih mbok dudui kok ngene? Lah pas tangane medun kok ya. Lah kulit ki rak rata apa kono ora neng kulite kok. Jambale kulit ya kulit aja tekan kono eto ya. Lah kono ya neng kono. Eh. Apa le mujo yu? Aja gugah remi kowe yu. Apa? Apa le mujo? Talimu kenceng. Oh. Ora nganggo tali. Tak kira nek liyane. Eh. Eh. Mbotmu reng. Rambutmu ireng wong ayo. Ya jan rambutku ireng. Sumuro. Hah? Sumuro. Sumo. Suwang muloro. Manut sing dituting ngono. Kowe tak kandhake bapakku lho yo. Aku yo duwe bapak, ngopo? Aku yo sing ngandhake bapakku. Aku yo duwe, padha bondo duwe gak ayo. Bapakmu men dadi maratuaku bapakmu yo. Emah. Aku ora omong karo bapak, aku rasuti dadi bojomu. Manuta yo. Emah, kowe njaluk apa wis to tak turuti? Aku wis duwe pacangan. Mas Broto. Lagi pacangan yen ono janur melengkung tenda biru mas si banyak yang punya, Mbak Ayu. Tapi aku rasuti yo karo kowe, emah, mbok ora maksa to. Manuta, dadi bojoku kepethak, kepethak, kepenak, kepenak. Emah. Wis kono lunga wae rasa. Ki. Kayak arah dirungokke tenanan kok. Cemplok warasi ya. Lambene. Lambene. Halo. Sana bunda sana
ngetoki barang to. Oh, rupane kaya tikus. Aku nek ngerti kowe nesu ki malah kelametan. Lah ya aku kan kudu piye lah, aku mah karo kowe kok kudu guyang-guyu nek kowe wong edan. Pi, rupane langsung ngelak aku. Ngelak yang ngombe lho, nek ceret lho. Kene. Mah. Mah piye to? Nek aku mah aku. Kuwindi Metro Gojak Lindri bojoku. Kene yu. Kene yu. Ngateko nek iso. Ngateko. Ora iso dibacot kene iki angel. Dasar. Dasar apa? Anake si Matunya sawaten duwe pedang sawaten kelapa kowe mbak ayo kita undang blok kadang aku tresno karo kowe. Neng aku ora tresno karo kowe ngerti ora to? Sedumo bathuk senyari bumi. Kowe. Apa? Ini nek cara satriya nek cara gendho. Napa? Ngerti ora? Ora. Sedumo bathuk senyari bumi tak rewangi teng pati nek pancen kowe ora gelem karo gendho trimo isin aku buruh dadi bojomu yo jomblo. Sakaremu. Neng aku ora tresno karo kowe. Nek kowe ora dari bapakku tanda no aku iya, lebih tanda no bapak ibu menikah bawa pedilan gendol kalian sebelum warga sampun rambung binjang kelaturi mirsani malih menaim beton penjangan mirsani tentu badi gelo menaim penjenengan beton gelo kulo ingkang gelo penting aku sekolah konyok kok. Oh, mau bayar lho kowe. Ayo tagihan iki. Sing nyogok iki. Tangan cekok tanganmu. Ya iya, Ding. Bacange sampean pun sendikane. Nganti goblos wis. Lah ngono gak adus. Nggih. Goblos satu yo masuk angin. Masuk angin. Angin. Nika kalau mau Pak. Pak Ari Seswanto. Nggih. Anggota DPR kasun minggah panggung. Oh ngeten, jangan pun Pak Ari mau gue kelatih segar saking palanggan. Konje, di sepati so. Lagi mes ngetan. Gue utuh gue, di serapak ya mentaraman so, yo. Ayo, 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 ayo.
Bapak Ibu, niki wakil kula, monggo. Iki wis ora masane kampanye. Mboten niki wakil kula lah, jenengan nak DPR to, Pak? Dewan Perwakilan Rakyat kula, rakyate jenengan wakile. Bener. Sing jelas, alhamdulillah saat niki iso nonton piyayi ingkang luar biasa. Nggih. Matur nuwun. Awake dhewe kudu bangga nggih warga Karangkobar. Luar biasa, biasanya ku ndelok YouTube. Biasane di luar. Saiki iso langsung sing napa piyayine. Lara ndelok suarane gedem ning ternyata namung ngeten iki. Ah, ame nglekutis nika bocahe nang iki ngeten. Pas Pak Waloyo, Mbak Waloyo. Nggih, pripun? Wong iki biasane rak wong seni kuwi, anak-anake kan seni. Nggih. Lah saiki awake dhewe iso ngerti sak tenane. Beliau ini, nggih. Piyayi ini pun iki, bapaknya mboten seni. Keluargane mboten seni ning kenapa dados dalang terkenal, ngoten lho. Lah, nggih. Maksud kula, masyarakatke aja do minder sing saiki kira-kira anake do bakat nika, yo kudu belajar tenanan. Nggih. Paling ora yo ben enten Mas Yusuf niku paling ora saka Karangduan niku enten ngoten lho. Nggih, matur nuwun. Boten sampun minder nggih Bapak Ibu nggih. Ora kudu jenengan napa wong tuane seni, nggih anake seni ya. Nah niki pun dibuktekke ngoten. Berarti ada itu pepatah kalau buah itu jatuh tidak abang nah, jatuh terbantahkan. Dadi apa-apa ki wah bakul kudu bakat nggih to. Dadi DPR kudu bakat. Mboten. Lah sak niki iso dibuktekke dalang ki ora kudu bakate wong tuwa. Ternyata yo alhamdulillah beliau menika luar biasa. Lah anak kula niku anak dagelan yang ora dadi dagelan sak niki ten BRI malah. Ngapa ning BRI? Ngapa ning BRI? Bakul rondre ijeran. Oh. Lah lah jarene anake jenengan neng sing suwe neng UGM 10 tahun. Ngono nggih. Nek saking jenake nggih. Dodol dawet maksud e. Neng UGM dodol dawet. Nggih monggo Pak Ari kula aturi. UGM mriko urip gumantung marang tuwa. Nggih. Nggih. Niki kek kenapa kula niki? Lah nggih. Wah, nangone jelas niku. Niki ngajeng kula resik lho niki. Nggih gandeng niki mumpung napa nggih masyarakat niku ra pengine nonton dalange pengantos dangu lah kula ra suwe-suwe mboten penak. Nggih pokoke pokoke lung-lung gempun ngoten mantap nggih. Yakin ngajeng kula resik. Lho, anggere ngono kuwi standar-standar. Intine kawula nderek remen. Matur nuwun. Alhamdulillah niki kepemimpinan pun Pak Budi Palianto luar biasa. Kegiatan menika saged majeng. Nggih, kan nyanyi mboten kula niki Bapak Ibu. Nggih. Lah ra iso kula iki guru aja dibanding-banding nggih, Mas. Nun, lah. Mboten napa-napa. Mboten sanga nggih musik malah bebas. Nggih monggo. Kene kula ki meng gumantung kanca-kanca nek iso diringi. Wis garap mboten napa-napa pun ge sing penting kula saged kepanggih masyarakat lan kepanggih idola kula. Biasane nampung nonton YouTube kan iso langsung niku luar biasa nggih. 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 Niki yakin pun ngoten mawon Mas Yusuf nggih to. Dadi sing penting intine pun kepanggih. Niki intine gatel mboten lega. Angger mlebu didudut meneh mlebu sing masa Mbah Waloyo ka ngene temerai teratapan ngene ditemeti lah kepiye iki padahal tine gatel ya angger ngene iki ngono kok urung ngene kok arasi to berwibawa malah aku melu ngene saniki sampun gandeng sampun cekap niki ngalep ngarep ngajeng kula resik oh lah nggih nggih santai mawon dadi nek resik kuwi mangkon santai. Oh. Monggo badhe nyekar napa bawa napa ajeng. Mbah, maca puisi nyekar kene nggo. Namung niku wae napa aja dibanding-bandingke ning kan nggih rekaos nggih rekaos nggih. Jaso ra pas campur sari mawon. Nggih, pinjang klebet tak campur sari. Monggo kepripun saene ingkang menghibur masyarakat. Masyarakat kula pun seneng, kula tumut seneng Mbah. Nggih, Pak, nggih, Pak, nggih. Nggih, namung ngoten mawon. Nggih, Pak. Pun matur pun nggih Pak. Sak kula kula aturiye teliti. Nggih, Pak. Ana niki acara kepripun kepripun iki? Nah, grup mriki. Oh, nggih. Niki grup mriki. Nggih. Wah, mau mboten sah repot-repot Pak, mboten sah repot-repot. Matur nuwun.
Pun. Wih, wis pokoke isine aja dibuka saiki. Enggak dikirani pamer. Nggih. Wis matur sembah nuwun Pak Ari nggih pokoke. Nggih, matur mawon nggih. Sing penting sedaya sami seneng nggih. Pira ta iki? Gurnini pira ta iki aku. Saru gah gah. Gah. Moga Pak matur sembah nuwun nggih. Semoga sukses. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun mugi-mugi berkah. Sinten malih sing aja munggah monggo. Ayo sampean kuwi to ya. Sampun Mbok Cange menika sedaya sampun sedhiyani. Nggih. Monggo. Iki mengko ora mlebu kas. Nggih. Ning mlebu kasku dhewe. Oh, nggih nek niku. Weh. Apa ya arep julajuli to? Mboten, mboten, mboten. Sampun kala wau sampun Mbok Cange. Nggih. Nggih, sedayane sampun pun sedhiyani. Iki ana ibu-ibu Aranggono kae. Nggih. Ana Mbak Arif ya. Mbak Arif ya. Ana Mbak Sarah, ana Mbak Niken pun sampean mang milih. Nggo. Wah, nek kula mboten sah milih pun pundi-pundi purun kula ngono. Ora nune dikae kesempatan kon milih ki ya milih, kesempatan iki ya. Oh, gendang-gendang itu tak cendil lo ya mau ya mau sopo sing besar gue tuh bakalan sebut uang nanggali ngisani gendi jeruk purut mambu en ayo kuwi wae wis gak ora wae en wae en ayo wae en ayo ayo wae en di sepati sa yo Mbak Tatin ta? Ayo, ndek niken. Apane sing ora kalah? Apane? Wis embuh. Ka aku nek ora cetho. Ayo cethano dhewe tintane entek. Endi motor entuk nglirik. Usia segitu itu sudah aktif-aktifnya. Oh iya. Nah ini tak aktifkan makanya mohon enek sing jeneng registrasi nganggo KK KTP. Awah-awah. Ya ki ngaturke apa? Menika pripun wonten pamundutan menapa? Nggih, manut jenengan lagune ajeng napa? Mau jare ana pamundutan nggih. Putra mau apa? Putra Nuswantara. Putra napa? Apa Putra Nuswantara mau apa-apa? Laring Gunung. Oh, Laring Gunung. Laring Gunung. Oh, nggih. Li wong bar iki ya. Niku Laring Gunung. Laring Gunung. Ya, minangkane pamundutan. Nggih, pamundutan menika wonten pamundutan. Awit pamundutan menika nek mboten dipun binangkani sami kemawon utang. Nggih. Utang niku mboten jare ora disa sik duwe utang. Nek nek cara kula nek misale Mbah Waloyo kok butuh duit 50. Men ora kepotangan sampean mang njaluk duit 1000 teng wong 50 ora bakal tagih. Oh ya, betul. Kon ngemis, Mbah. Ya ora apa-apa. Anggere dinane iki kemis monggo. Oh iya, nek dina Senin ya nyenen. Di bawani, Nduk. Langsung mau. Oh, langsung mau. Oh, Mbak Niken iki senane sing langsungan. Heeh. Selakonan. Ah. Ah, Mbak. Apa nyolong kacang? Ora nyolong. Berapa? Gowo. Oh. Maksudku kacang lanjaran lho. Ya. Sepinten Mas Ketut? Nonong. Kuwi agi ora semangat wong e. Ibu negara ra melu e. Kok angel to, Mas? Nonong. Idoni nek angel. Wis ido ya. Kok ora pas kok enak lho Mas. Mas, Mas no dewe. Gondas, gondas di atas. Kula niki lari gondang ati aku sandal las, sandal kerumpun.
nyebut sentikane. Nggih, matur sembah nuwun. Niki wis dianu. Laring gunung pun dipinangkani. Mengke liyane nek gara-gara. Nggih, sedaipun ngaten. Iki sing limbuhan aja suwe-suwe kersane para penonton iki apa ya penasaran dan dari rasa penasaran itu akan menimbulkan rasa kurang marem. Mboten lho. Midangan mboten jenengan iki. Nek kurang marem rak mesti pengen nimbuh ya, Mbah. Nggih, nek kadang-kadang nimbuh iki cok bayar dhewe aku wis tau nimbuh. Tahu orang godet barang nah, aku jajan bakso ditaruh bakul tatu pak nggih aku barang bayar ki kalih pak lu sing aku nimbuh mau kowe lu aku lah iya ki anu lewong mbah oke okay, lewong okay. Sinten lewong kabeh oh kabeh monggo kur ngadeg kabeh ngadeg kabeh ya. Lewong karo mbak Tatin melu jenengan yo melu aku ya. Aku tunggu omah wae ngapa to ayo kudu melu kok yo ya. Ya wong telu ngadeg bareng. Wong papat. Mbak Niken arep bareng ngadeg men ngadeg meneh. Ngadeg meneh. Terus Mbak Saras. Mbak Saras karo Mbak Arif ya. Arif ya. Iya. Ngadeg Mbak. Iya. Ngadeg kok. Ketno Mbak. Eh nek wong tuwa ki ngadege alon-alon ngene iki lho ora kesusu. Iya. Dadi ana prosese. Ha iki lho ora apa wis ora uman deg-degan aku nang kene wae ayo kono wis uman kok ya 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 Pol diwiwiti Pol mantap Yeah!
Ibu ana saweran melu munggah. Ora ya ana pamundutan. Wah, aku malah gorong yuto ya munggah ku delok. Oh, alah. Seko Pak Manto. Oh, nggih, matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Ayo. Sampun niki enten mamundutan mle. Menapa? Grajakan Banyuwangi saking Pak Manto nggih. Nggih. Oh, nggih iki sawerane akeh banget karo mau apa Kang Bawor transfer 500. Wah. Hah? Hah? Saking Mas Budi Kuplok njonge. Aku malah dadi tukang jupuke saiki. Lagune manut to. Nggih, iki Grajakan Banyuwangi. Nggih. Monggo Grajakan Banyuwangi. Oh, Mbak Tatin sing anu. Ya. Ya dibagi. Eh? Bagi karo sapa? Karo aku. Ndi njaluk? Ya, wis. Pegah ora suci. Piye ta? Engko timbilen ra sido ngene. Dumeo cah cilik kok arep dipalak wong gerang ora iso le, Mas. Lah cah cilik iki ora ngerti dhuwit. Ah, sagelem ku ngerti lah iki dhuwit 100. Mas ora butuhe jek oke aku lho. Eh, ya kula yo oke. Ora rum diutang to? Weh, duwe. Ndi? Wingi kula teng kantin mangan gorengan 5 mung ngono. Oh, paling ya mung gor 10.000. Malah do engkel-engkelan mergo dhuwit kok ya wis kene. Andane. Ngapa? Lah ngapa ora butuh dhuwit? Ora ngono. Ya wis kene ngono lho omonge kok. Wis gek kene ngono. Kene. Ah ya gek ngono lah. Wis apik kepiye ngono lho. Apike apa bagi telu apa dhewe monggo wis. Jadi mereka kerajakan. Rak langsung ke bae. Ya. Lagi siap. Ya pul. Yuk. Oh,
Mbok limboke ora risi to gremeti laron barang. Ora krasa kok. Rada dikebut. Ae nges susu dipangan bareng kok wingko. Ae plupukane ngendi tableken ndut to. Ditutup lho ngene tengah jero lho, tutupen wingi. Lah iki wis turut teng leter jero. Wah. Wis tokno wae kok anggere krasa anu ora gawe semaput. Nek kecokot gunaku. Nggih. Ijin menika sampun. Wis sampun dipinangkane. Aku semlengere lho anu laron semene. Saya ki engko nek panggung dipateni ayo rene kabeh. Alah, kuwi urung weruh laron liyane ya. Alu wong golek sentir karo tampah nang banyu to, gak delegene wis genah. Enak lho Mbah iki dipeyek, Mbah. Wah, jaman aku biyen iki gur nguyak ngene gak dinunukke nek gon sentir silite truk. Ayo apike ngene iki ya. Kurasa dipateni lampune. Ora apa-apa, nggih. Monggo. Heeh. Iki ngeten tak neruske lakon. Nggih. Selak udan laron biat jikur. Weh. Ya ngono kuwi dadi dalang iki ya kudu rasa bareng. Ya wajar usum merendeng ya ngene iki. Lah ya ngono kuwi lagi laron, urung nek tawon. Kok saya le patung. Nek medun aku nek tawon. Ya rem dalang kok medun ya ora entuk. Entuk wae nek wis rampung. Ya. Iya. Yeah. Tak teruske lakon. Monggo. Nggih, ndak kedawa-dawa. Matur nuwun. Pinanggih sedhih. Heh. Ya, cekelono nek iso. Sorote pandam sumulo amadangi. Sroneng pasareyan ngenani watono remo-remo sang pramanaku.